perkawis isining Kintaka menika kula kula jampeng kupingmu kowe bosok kupingmu kowe bali ana loka apa kula nengga pawangsulan paduka perkawis dawuhipun ingkang Raka Prabu Danapati biangsat elek bosok jampeng kupingmu kowe hei kamu kula wonten tau mikano bali ana loka apa kula purun wangsa nanging kedah nampi pawangsulan menapa ta isining Kintaka menika kala wau badhe kuwaturaken dhateng ingkang sinuwun ing Lokapala Prabu Danapati wah jampeng kupingmu bosok kowe biangsat sabut pedang pedhot tulung kowe mutiar wah Putah Ludira kala Gomuka sinabet pedhang dening Prabu Dasamuka sirah pisah lan gembunge mesan gegana sirahing Gomuka sarwi ngumara Dasamuka kowe tak senang-wenang dak sia marang utusan sing tanpa dosa utusan kowe kudune nemu rahayu eling-elingen besok yen ana wanara seta duta dadi duta marang Alengka diraja ing kono piwalese Gomuka marang kowe dosa bangsat bajingan mingkang wah wong tete kala lojo Mas Pati raja dheweku yo brandi aku yo dhewe amal-amalku dhewe sareh wah buta pengung Gomuka bakal Mas Pati marang Dasamuka mandrasa kula wonten dawuh uripe Kakang Danapati dadi peparang kekayang Dasamuka man dina iki ketap wajah Alengka diraja budal ngluruk marang Lokapala nggih baken dawuh merkan pala lumaris budaleng wadya pala dina nasri kekamane